Singakerta Bapak Tumang Kedik spesial kanggo Ayah Deno Bunda Deno bekas Deno sing duwe 925 Mimi Haji Carini sing denok jinse Kang Kaji Udi calon uwut taman sari kanggo Kang lebih gaul Bunda lebih gaul sing duwe putu loro Mamai Sofi Mimi Elis sedulur sing Cipedang Kanan kanggo Kang Dokter Ludik di Mas Dokter Ludik sareng Mas Bos Kusene Kedik lagi Bunda Dewahi Dudu lagi pengen mangan serba enak taksi Dudu lagi pengen nyandang barang abang Sun lagi kepikat tresna karo sewiji pemuda sirna raga kula rela kanggo bapakku karbo kuwune wong junti nyuwun sareng ibu kuwune Kedi kerang raman gerung roman pribasane bayangane kaya kegatonen bae wong ganteng sapa arane sejagat langkapan kare Arjuna lambang wayange masih disenggol kanggo bapakku karbo sareng ibuku nekedi terus apa maning je Ibu kanggo Kang Dokter Ludi si nyanding iringan Mas Dokter Ludi Ayah Denok Bunda Denok bekas tuan rumah kanggo Kang lebih gaul Bunda lebih gaul saya sing duwe putu loro kanggo Nok Lihana sing ana ning Hongkong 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 matur kesuwun dibingkis kanggo Mamai Sofi Mimi Elis sedulur sing Cipedang Kanem kanggo Mimi Haji Carini sing denok jinse Kang lebih gaul Bunda lebih gaul sing duwe putu loro Ayah
Bunda Dede Wahid sing duwe ketoprak super leko sareng Mas Egone Keding bos proyek Ayai Adnan Mamai Alvin kanggo Kang Tarnya sing duwe Dede Lestari kanggo Nok Liana sing duwe Hongkong Nok Liana sayang sing duwe Hongkong Nok Liana sing duwe Hongkong Nok Liana sing duwe Hongkong Nok Liana oh bal merang sapu jogan